Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Warwiya an Abi Darda radhiyallahu taala anhu annahu qala lan den riwayatake saking Abi Darda radhiyallahu taala anhu annahu saktemene Abi Darda iku qala matur Abi Darda akramu ibadillah ya Allah taala alladzina yarauna yurauna yurauna asyamsa wal qamar qalu ya abadarda al muadzinun qala kullu man yura'i waqta sholati minal muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Anahu sa'atamna Abu Darda kola matur Abu Darda akromu ibadillah utawi luwih mulyoni hambani Allah kawulani Allah utawi luwih mulyoni kawulani Allah ta'ala alallahi ta'ala munggi Allah ta'ala iku alladina wong yura'una yura'una pakai ain lho kudu pakai hamyah nak pakai hamyah kan yura'una wa yamna'una al-ma'un alladzina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un pakai ain yura'una artinya ngerekso yura'una kang ngerekso sapa alladzina asyamsa ing srengenge wal qamara lan ing rembulan tegese sing netepi sholat awan karo sholat bengi alladzina yura'una syamsa wal qamar kalimatnya memakai yura'una podo-podo ngerekso ning bahasa Arab anten kan joko joko bahasa Arab ya pak apa joko menjaga menjaga apa Jun menjaga menjaga asin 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 eh hafadho benar ada kata-kata hafadho ono al-hafid menghafal hafadho menjaga yurauna juga sama menjaga cuman hafadho cenderungnya menghafal tapi nak yurauna iku menjaga ngerekso koyok anten kulukum ro'in wa kulukum mas'ulun an ro'iyati ro'in tanggung jawab berarti sholatnya kudu anten tanggung jawab kedah tenanan mboten namung hafadho awd selama ini kita masih sholat dalam taraf hafadho durung yura'una sholatnya sekedar hafal nutupi kewajiban maca fatihah, maca surat, rukuk, sujud tapi nek wis saged hadir batine yum gembi saged amin Allahumma amin engko leh dinamakan sempurna sholatnya ya kita berusaha kalimatnya yura'una syamsa wal qamar qalu podo matur para sahabat ya abadarda duh Bapak Darda wahai Abu Darda al muadzinun utawi wong kang adzan tegese hal muadzinun ana toh iku al muadzinun utawi wong adzan apakah mereka itu orang yang adzan qala ngucap sapa Abu Darda kullu man yura'i waqta shalah minal muslimin ai huwa iku kullu man aywa tegese utawi alladina iku kulun saben-saben wong yurai kang joko kang reksa waktu sholati
ing wektune salat minal muslimina saking wong muslim. Qala Ya'qub bin Yusuf an Muhammad bin Mu'an an Ja'far bin Muhammad an abihi an jaddihi radhiyallahu ta'ala anhu qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kok kayak mau roh komet ya? Oh no, bener. Oh, lendi wong. Lu komet bukan yang wis nikah. Hah? Belum toh? Iya, lamaran wis gampang. Met. Kayak enak ning arep. Kayak enak ya. Lah pokok kayak orang komet. Sak klerap tok kok kayak komet. Bismillahirrahmanirrahim. Nek wis nikah kok ditinggal mondok, subhanallah. Lanang itu mondok kabeh. Astagfirullahalazim. Sallu ala Nabi Muhammad an Ja'far bin Muhammad an nabihi an jaddihi radhiyallahu ta'ala anhu. Qala. Qala Muhammad bin anabihi an jaddihi. Qala Rasulullah qala dawuh sinten Rasulullah Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-shalatu mardhatun lirabbi tabaraka wa ta'ala. As-shalatu utawi salat iku mardhatun dadi ridho lirabbi duwe pangeran tabaraka wa ta'ala. Wa hubbul malaikati dadi senenge malaikat. As-shalatu salat itu adalah keridhaan Allah, kecintaan malaikat. Wa sunnatul anbiya'i lan dadi dalane para-para nabi. Wa sunnatul anbiya lan dalane para-para nabi. Wa nurul ma'rifati lan nure cahayane ahli ma'rifat. Wa asrul imani lan dadi dasare iman, pokoke iman. Wa ijabatut du'ai lan kabule donga. Wa ijabatut du'ai lan ijabahe donga. Salat iku donga. Berarti nek pas salat kudu ambek donga. Nek sapa ya? Supe kula. Sinten sing dawuh iki ya? Supe kula. Nek tan Fatihah kan nonton iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah pas jenengan maos iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ning batine njaluk hajate. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dadi ngetokke rasa asore awake dhewe nasta'ini diwaca rada dawa. Nasta'in kan memang dawa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Makane akeh-akeh para imam maose nasta'in mandek. Tapi ini iya karena setainun intinya diteruske ilmu alam. Cuman kalau supaya sing dahuke sinten, neng batin itu mah iya karena abdu iya karena setain itu kustiem kemuko cepat pesuda. Amin Allahumma, amin. Sing amin coba mu, seru mana? Cuma terpiro gue, turun. Naik kailu guys, dilonggar ya. Cuma terpiro mah? Walu meh, proposal, proposal skripsi udah. Oke, okay. Sudah ini nanti drive thru ngeri deh. Drive thru, nunggu Pak Rektor ngatek nih ngarep kampus loro terus mahasiswa nih mak motor cuci lagu subhanallah. Keren rapi tuh biaya. Bismillahirrahmanirrahim. Lan dadi ijabah donga. Dadi ya kana betul ya kana stain. Terus yang diajarke ketika awake dhewe saya cilik. Sak badane apa sak diringi salam fil alamin innaka hamidum majid sak diringi assalamualaikum tentuku diseliki donga ya cilik-cilik kan riyen diajari tanpa salatan nggih wonten fil alamin innaka hamidum majid Allahum apa ya ngene iki ora kelingan ini alah stop lagi piye-piye. Rakurmu kang sing seru njero ngono lho. Piye ra kelingan nek setu.
Ya ora kelingan blas itu astagfir nek salat kok kelingan ngene ra kelingan. Astagfirullah lali. Pokoknya tembe kudu ngene bebas, dongane bebas. Jadi sak derenge salam, sak badane fil alamin enak kami di masjid di diwaos donga. Dongane Arab. Dongane Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ijabatu du'a lan kabule donga. Salate donga. Salat itu adalah doa. Wa qabulul amali. Lan diterimone pira-pira ngamal. Lan diterimone ngamal. Wa barokah fi rizki. Lan dadi berkahi rizki. Wa rahatun lil abdani. Wa rahatun lan leren. Lan leren lil abdani. Kedua awak, kedua awak-awakan. Jadi awak kesel, gele sholat, gele seger. Wasilahun alal a'da, wasilahun lan senjata. Lan senjata alal a'da yang atasnya pura-pura musuh. Wakarohiyatun lan dadi keting. Wakarohiyatun lan dadi keting li syaitoni maring setan. Wa syafi'un lan dadi pitulung, dadi penolong baina sahibiha ing dalem antarane wong kang salat, wong kang duweni salat. Wa baina malakil maut lan antarane malaikat maut. Syafi'un baina sahibiha wa baina malakil maut. Wa sirajun lan dadi lampu apa ya lampu, damar, sentir. Lan dadi lampu sentir ngerti ra sentir sentir damar dul sentir sampean ngertos dul ya sentir ra ngerti nah Yasin Yasin ngerti adone ngerti ra Yasin ngerti ya dul ngerti dul semester berapa tau kan meter 6 Yasin yo 6 kan. Oh ya sih malah papat. Tapi kan sampean asli Jawa ya, meskipun uripe ning kono ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wasirajun damar, lampu. Fi qabri ing dalem kubure sahibuha. Wa fi rasulan dadi kasur. Tahta janbihi ing dalem ngisore lambunge sohib yang dalam ngisore gegeri sohib geger apa-apa lamu gak apa-apa wajawabu ma'amungkarin ma'amungkaro wa nakir lan jadi jawab sartani malaikat mungkar nakir wa mu'nisun fi qabri lan jadi pengayem-ayem jadi pengayem-ayem fi qabrihi ing dalem kubure sahib ila yaumil kiamati temoko dina kiamat fa idza kanatil qiyamatu fa idza kanat mongko nalikane ana apa al qiyamatu kiamat sorot dadi apa as-shalatu salat zillan dadi payung dadi iup-iupan fa idza kanat mongko nalikane ana apa al qiyamatu kiamat sorot mongko dadi apa asolatu sholat dadi ikudilan dadi iup-iupan faukohu ing dalem dure sohib koseng dini sholat watajan lan dadi mahkota watajan lan dadi mahkota ala roksihi ing atase sirae sohib walibasan lan dadi klambi dadi baju ala badanihi ing atase awake sahib wanuron wanuron lan dadi cahaya yasa baina yati yasa kang diartike apa ya yasa kang lumaku yasa kang lumaku baina yadayhi ing dalem ngarepe sahib dadi cahaya di depannya wasitron
lan dadi satir, dadi penutup bainahu wa bainan nar, bainahu antarane sohib wa bainan nari lan antarane neraka. Wahujatun lan wahujatan berarti ya. Wahujatan lan dadi hujah, dadi senjata, dadi bukti lil mukminina kete wong mukmin baina yadi rabbi tabaraka wa taala. Baina yadi rabbi taala ing dalem ngersane pangeran Allah Subhanahu wa taala. Wa saqalan fil mawazin lan dadi abot-abotan, lan dadi abot-abotan fil mawazin ing dalem timbangan, ing dalem pira-pira timbangan. Wa jawazan lan dadi dalan ala surati ing atase suratal mustaqim. Wa jawazan lan dadi dalan lewat ala surati ing atase suratal mustaqim. Wa miftahan lan iku dadi kunci lil jannati maring swarga. Lianna sholah klono sak temene salat iku tasbihun wa tahmidun wa taqdisun wa ta'zimun wa qiraatun wa du'aun. Tasbih, tahmid, taqdis, taqdis ya pensucian, ta'zim pengagungan, wa qiraatun dan bacaan, wa du'aun lan doa. Wa anna afdhalal a'mali lan sak temene utamane amal, wa anna afdhalal a'mali lan sak temene utamane pira-pira ngamal kullaha ya sekabian amal iku as-shalatu rupa salat li waktiha maring wektune salat. Amal paling utama adalah salat di waktunya. Wa anil Hasan Bishri lan Sang Hasan Bishri rahimahullah taala anna Rasulullah saat temene Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala dhuh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam awwalu ma yuhasabu bihi 'abdu yaumil qiyamati shalah. Hal pertama yang dihisab seorang hamba besok dari kiamat adalah salat. Awwalu ma tawi kawitane perkara yuhasabu diitung dihisab bihi kelawan 'abdu bihi kelawan ma sapa al 'abdu kawula. Awal ma utawi kapitane perkara yuhasabu diwilang bihi kelawan ma sapa labdu kawula ya mal kiamat bisa ing dalem dina kiamat. As-shalatu yaiku salat. Salate apik kabeh ditimbang apik. Makane ndongone mugi diparingi bagus amal ibadah. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrik wa husni ibadatik. Bismillahirrahmanirrahim. Shallu ala Nabi Muhammad. Fa in kana qad atammaha hawana alil hisab. Fa in kana mangkalamun ana sapa abet. Fa in kana mangkalamun ana abet iku qad atamma yakti nyampurnaake. Yakti nyampurnaake sapa abet ha ing salat. Nek kawula mau tenanan oleh sholat, sempurna sholatnya hawana alaihi, hawana mongko ngentengake Allah, hawana mongko gawe enteng sinten Allah taala alaihi ing atase abet al hisaba ing hisab, hawana mongko gawe enteng sinten Allah alaihi ing atase abet al hisaba ing hisab. Wa ingka nakot inta koso mongko lamun ono sopo abet. Wa ingkana lamun ono sapa abet iku kotin takoso yakti ngurangi suto sapa abet minha saking sholat saya aning siwici wici kala Allah ta'ala kala dawu sinan Allah ta'ala saking kejeni rahmati Allah ta'ala. Allah tetap dawu li malaikati maring malaikati Allah ta'ala hal li abdi minta tawuin apa toh liati iku kedue kawula ingsun minta tawuin utawi saking sholat sunnah nek sholate fardhu ora sempurna saking gedene rahmat Allah taala Allah seh mari berkah apa kawula iki ana sholat sunnah fatimu
dari Allah fa'atimu mongko nyemurnakno sira kabeh fa'atimu mongko nyemurnakno sira kabeh malaikat al-faridota ing ibadah fardu ing salat fardu minat tatawu sangking salat sunah tatawu sangking salat sunah dadi salat sunah penyempurna salat fardu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in sama se sama ki gak iso nang kene. Wa in tama la lampun nyempurnaake. Se ya bener. Wa in tama lala menyempurnake sapa abet jaro lumaku sapa se fa in tama jaro jamik kok mudzakkar tapi ya. Oh jamiknya ding bukan amalnya. Jaro lumaku apa jamiul amali sekabehane amal ala hisabi dalik ing atase mengkonolah sempurna ala hisabi dalik ing atase mengkonolah sempurna. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuqalu lan den aturake man dawama ala shalawatil khamsi fil jamaati atahallahu ta'ala khamsa khisalin awaluha yurfa'u anhu dayyikal dhiqal aishi wa yurfa'u anhu adzabal qabri wa yu'ta kitabahu biyaminih wa yamurru 'ala sirati kal barqil khatib wa yadkhulul jannata bighairi hisabin. Dan dikatakan man utawi sapa nge iku dawama langgeng sapa man nglanggengake sapa man biasaake sapa man ala sholawatil khamsi ing atase salat 5 fil jamaati ing dalem jamaah terbiasa salat jamaah atau mongko bakal paring hu ing man sinten Allah taala khamsa khisalin ing 5 pira-pira tingkah maka Allah akan memberinya 5 hal yang baik. Awaluha utawi kawitane khamsun barang siapa terbiasa salat jamaah maka Allah akan memberinya 5 hal kebaikan. Nek biasa salat jamaah terus tiba-tiba sampean bali kampus kok ora dikeri ora komanan asar golek kanca kang wis salat kang dereng salat yo dibarengi ken kepet jamaah. Awaluha utawi kawitane khamsun iku yurfa'u anhu dikal ma'asi yurfa'u diangkat utawa yarfa'u ya apa yurfa'u saja yurfa'u diangkat anhu kedue man zikul ma'asi sempit zikul aisi rupake utawa sempite kehidupan susahe kehidupan hewan uripe susah sholatnya jamaah dikenangi sholawatnya diakei lek kerupakannya terbuka wa yurfa' anhu adzabul qabri lan diangkat anhu saking abet saking man apa adzabul qabri siksa kubur diangkat siksa kubure diangkat kesusahan hidupnya wa yu'ta kitabahu biyamini dan diberikan wa yu'ta lan diparingi kita bahwa yang kita peman biaminihi yang dalam tangan-tangannya man. Amin Allahumma amin. Wayamuru makanya tangan-tangan awet dewe diresi'i siap-siap kangge nah apa nambani buku catatan sesuatu akhirat. Makanya sama nek wawi kan tangan ini kiwo, gak tangan-tangan. Nek ngamal apik tangan-tangan, nek ngamal lelek tangan kiwo. Bismillahirrahmanirrahim. Biyamini
Wayamuru ala syurati lan mlaku ala syurati ing atase syuratal mustaqim. Kalbar kil khotif kaya bledek, kaya kilat, kaya petir. Khotifi kang nyamber. Kaya petir kang nyamber. Cret, sepet, subhanallah. Wayat khulul jannata lan mlebu sapa abet al jannata yang suwarga biwair hisabin kelawan tanpa hisab. Amin Allahumma amin. Ya kabeh wong mukmin kabeh, kita orang tua kita, guru-guru kita, teman-teman kita semuanya. Amin Allahumma amin. Ya lantaran sholat jamaah. Wa man tahawana bisolati bisolawatil khamsi fil jamaah aqabahullahu ta'ala bi isnatai asrata khislah walah laka ancamani kok ngene akeh. Tapi barang siapa meremehkan sholat lima waktu dalam berjamaah, Allah akan menghukumnya dengan 12 hal. Salah satun fid dunia, 3 hal di dunia. Wa salah satun indal maut, 3 hal ketika mati. Wa salah satun fil qabri, dan 3 hal ketika kubur. Wa salah satun yamal qiyamah, dan 3 hal besok dari kiamat. Na'udzubillah. Awalan besok. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa jinal husna bi hurmatihim wa amitsna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa jinal husna bi hurmatihim wa amitsna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Fatihah satu kali lah, semoga kita semuanya aman. Amin. Ala dinia salihah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Malikimiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tugu niku saniki nembe lampu abang. Ada satu